Assalamualaikum dulur, kelentai kabare, muka-muka sehat kabeo. Balik maning nih channel isun Yati Laros. Dino iki dulur, biye isun gawe kerawu. Kerawu iku boso Banyuwangi. Adung boso Jawa niku urap-urap sayur, tau. Iki legit dulur, enak iki. Kau iwiak, nganggu iwiak goreng. Kek carane kek un nganggu kenikir kang wis dikumbah. Terus kangkung, terus gobis, iki wis dikumbah kabeh dulur. Mari kita ku cambah. Terus ono kelopoke. Nah, iki kek kelopoke kang rada enom dulur. Aja duwek to wek. Ya wis godhoken biyane men ono uyah sithik, terus godhoken sayur-sayure mau. Pertama cambahe iki sedilut ben nyemplungaken, terus langsung entasen wis dulur. Cambahe ku cepet alum soale. Terus gubise ya digodhog dulur. Gubis ya aja suwi-suwi weh. Soale ya gampang empuk gubis iku. Mari kita ku kangkunge dulur digodhog. Iki ya sedilut bae aja suwi-suwi. Adung kesuwen kok lodoh engko alit. Nah, iki sedilut biain. Terakhir iki kenikire dulur. Nah, kenikir iki rada suwi ya godhoke soalnya teksture iku rada atos timbang sayur kang liyane iki yo. Kayak kadung wis mari kabeh bentukane kaya gitu dulur. Iki ontele ning wadah on lapisi piring diwalik kok. Nah. Mari kita ku bumbune dulur kayak ono bawang abang, bawang putih. Mari kita ku lobok Jawa, lobok cilik, kemiri sidik biain, terasi kang wis dibakar yo sidik biain. Mari kita ku uyah, terus gula, Royco. Nah, lobok noe. Mari kita ku tambah kencur sidik ben dulur kau. Wes terus diulek, digerus. Iki arep riko blender yo keneng impan paran terserah riko we aduh ngono ulek bian. Kadung wis alus bumbune dulur, kelopok parute ku mau lebok kenok. Mari kita ku diulet-ulet kang rotok sampai rotok dulur, diulet-ulet sampai rotok. Kadung serotok cicipono dulur. Kadung wis enak ya wis cukup. Nah iki lebok kena ning godhong kau. Iki tujuane kanggo dikukus miane ing cepet mambau biar tidak basi gitu kau. Terus tambahi godhong jeruk kau. Terus dibungkus nganggo godhong dulur. Godhong jeruknya telung lembar nganggo e riko lebih ing panparan. Kau dibungkus sak kene iki ben wis dulur kau. Siap no kukusan sampai umup bolong dulur kau, terus lebokno we adung wis umup lebokno. Mari kita tutupen sekitar 5 sampai 10 menit. Nah, dadine kau ketiki dulur. Singkat we kau. Iki enak dulur. Ya wes terus diurap-urap. Nah, iki dialeni wadah. Tanganun wes cuci tangan dulur. Adung riko kepengin nganggo sarung tangan yo ing panparan. Nah, iki sayure digabung ya. Ning wadah iki. Jane wadah rada gedhe iku enak dulur. Iki kan rada kecilikan wadah. Ya wes adung iki terus dindoni. Kelopok mau kang mesti bumbonai wes diurap-urap. Iki arane urap-urap mergo dicampur gitu dulur, jenenge urap-urap. Nganggo tangan pian weh kaya prindavan gitu ku yo. Tapi tanganan wes on kumbah dulur kau. Dulut-dulut ketiki pian weh
Soalnya aduh nganggo sendok iki kaya kurang ngerotok deh gue. Ya wis ketiki pian dulur ki wis marek kaya on cici piolong ya bismillah. Nikmat dulur wis cobonen wis. Emang rada ribet dulur tapi ki enak. Wis cobonan. Kesuwen wis nonton video iki kae. Aja lali subscribe. Wassalamualaikum.